Sing banter. Ceniningan matamu. Mripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petrus. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Ah wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa ki Pak? Muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenatane kowe ana kawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke. Gong tak antil kowe. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petro. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh, ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Nadan kira kowe watak yang Prabu Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan kok Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali titanana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaranku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok men kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna arep ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non. Sing muni ngono ya. Lho sinten meneh sinten Prabu mboten sinten Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah ora bakal kelakon Prabu Duryudana wani nantang karo Natamadra Prabu Baladewa. Weh, neng bengi niki muni ngonten kan wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Nunamit pasang Kalimantabi tinebene ing lho dene demawahing tawang tuwak. Rama Prabu. Anakku lho ing Mandura wonten dawuh menapa nggih? Kula nuwun pamunten. Ara dikejut karo sing manahipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Dene mekaten wiya sing pangandika paduka. Mboten kanthi kanyana-nyana. Mongke ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang putra ing Mandura. Ingkang putra katimbalan sowan wonten negari Mandaraka menika, alit-alitipun negari menika katrak ladu batang pinurih dadi ajahing rempun tegesipun wonten alindra ing badhe anjung keng kawibawanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Monggo kali negari Mandaraka ketaman ribet awit saking polaing para nayaka lan para punggawa nanging jebul boten nyana babar pisan. Bilih mekaten ya sing pangandika paduka Rama Prabu ngrembak perkawis waris negari Mandaraka. Lho nuwun pamunten Rama. Menawi paduka Rama Prabu paring dawuh mekaten, kula ingkang putra mantu ingkang sepisanan badhe munjuk atur. Kula mboten cocok, kula mboten mathuk, tuwin mboten gathuk. Dasaripun kedah mawi dasar lho nggih. Sampun ngantos paring pangandikan menika namung waton paring pangandikan, ning paring pangandikan sing nganggo waton. Dasaripun menapa? Niki rembuke wong tuwa. Anak kula ing Mandura mboten rembagan kaliyan Alindra. Sak sesaminipun yuswanipun utawi sakbaraan
nanging panjenengan rembakan kalian yang sepuh. Dasaripun menapa? Dasaripun wonten. Cobi kula nyuwun dawuh. Dasaripun anak kula ing Mandura paring dawuh mekaten, dasaripun nuwun pangapunten. Menawi katitik priksa saking blegering lair Rama Prabu menika tasih ketingal gagah pideksa. Angka kalih dereng keladuk yuswa, tegesipun dereng pikun. Monggo nyatanipun tiyang ngasta bawat perintah negari menika menawi tasih tumangkar budinipun, tasih rasa ngumrembyahaken asta njangkahaken suku menika tasih wenang asta bawat pemerintahan. Nuwun pangapunten. Rama menika tasih katingal mudha. Rama Prabu menika nadyan sepuh nanging kula waspaosaken tuwin kula taliti bab otot bebayunipun lan Prabéda kelawan ingkang putra ing Mandura. Bila menawi paduka Rama Prabu ngrembak perkawis menika kula mboten cocok, kula mboten mathuk. Nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika ingkang ngraosaken awakipun piyambak. Nadyan tiyang sanes menika sami nyebat, "Wola salya kae iki wis tuwa ning ketok gagah." Salya kae wis tuwa, wah pasuryane mundhak mencorong lan sanes-sanesipun menika namung panggerbanipun tiyang sanes. Ning sing iso ngrasake perkara kula niku wis tuwa apa durung, perkara kula niku wis ringkih apa durung menika namung awakipun piyambak. Panjenengan ora iso ngrasake salya, semanten ugi kula ora iso ngrasake anak Prabu Mandura. Menika sampun pinesti dhateng Kodrating Wang Manasa. Monggo raos kula menika sampun keladuk yuswa. Paningal kula sampun boten cetha, ucap kula sok kepleset-pleset klera-kleru. Sukunipun ing Rama ing Mandaraka menika menawi kinarya jumangkah menika estunipun sampun boten kiyat. Nanging gandeng kula menika boten kepengin dipun westani nalindra sing ringkih. Mula pendak-pendak diprisani piyai akeh kula kuwat-kuwatke nggih. Kula kuwat-kuwatke. Ning iso ngrasake ming salya. Angka kalih wong gesang wonten ing alam padang menika namung 3 perkawis. Lair netepi kewajiban, mati cekap ngaten kemawon mboten wonten sanesipun. Lair salya sampun nilaraken wonten ing jagat, tegesipun kula sampun nglampahi tataran ingkang setunggal. Angka 2 netepi kewajiban. Kula wis dadi ratu sing apik, kula wis dadi ratu sing becik. Negara Mandaraka katon tentrem, negara Mandaraka katon makmur. Kawulane padha sayuk, rukun tetunggalan manunggal, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Angka 2 negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh. Negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh. Mbuh mungsuh saka njaba utawa mungsuh ingkang bakal ngrogoti negara Mandaraka menika sami boten wantun. Tegesipun kula sampun dados nalindra ingkang sae. Upami wonten kula mesti saged ngrampungi perkawis menika kanthi tuntas. Anak-anak kula wis mentas kabeh. Anak kula Irawati wis winengku garwa panjenengan, anak kula Surtikanti winengku garwa anak kula Karna, anak kula Banwati winengku garwa pun anak Prabu Duryudana. Nek anak lanang kuwi tumrap salya kula mesti mulang karo anak kula lanang, aja gampang semindhi marang panguwasaning wong tuwa ning kulinakna bebodro dhewe. Sampun jangkep to? Sampun jangkep. Dados dinten sak mangke kula menika namung menggalihaken dhateng awak kula piyambak, uripe salya kuwi sak teruse kepiye. Kula namung pados kepengin pados sangu kinarya sowan dhateng panguwasaning dat kamurweng dat. Nek wis entuk sangu sing cukup tumuli kula pasrah ngenteni jidaring pasti. Patine salya menika ya manut karo panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ning sadurunge kula menika ninggal jagat, apa-apa wis temata, negara wis temata, kabeh wis katon kepenak disawang. Lek kula sowan ngersaning Gusti mangke upami titi wancine wis nekani niku ora kesandung-sandung, ora kesrimpet-srimpet lakune. Mila bab menika panjenengan sampun ngantos dhuwur. Namung kula suwun niguh pratikelipun bab negari menika kedahipun kados pundi? Rama Prabu wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama Prabu. Menapa panjenenganipun badhe merail negari Mandaraka menika tumrapipun paduka Kanjeng Rama Prabu kedah adil ing samukawisipun kudu adil. Menawi boten adil sampun ngantos kula menika disebut sebut nalindra ingkang bancindhe banciladan. Menawi kedah adil mestinipun putra paduka menika boten namung menika. Kejawi kadang kula Yayi Rukmarata lan Yayi Brisrawa. Nanging estunipun ugi wonten
ingkang gadahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Panggih sinten nggih? Sinten ingkang gadahi hak tumraping negari Mandaraka? Pandhawa karo kakangne telu Puntadewa Werkudara lan Janaka. Menapa Rama Prabu boten wonten mrentro raosipun badhe maringaken boten ketang sekedhik negari ing Mandaraka dhateng kang putra pun Nekula Sedewa Rama Prabu. Tudha tanpa karya sangkang rinemekan Gusti kelong reno sak sekarnya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu nggih matur nuwun jeng andika anak kula ing Mandura ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka nadyan persasat kaya cinaca ing Bajralungit ngantos sepriki ngantos kula mboten kemutan dhateng anak-anak kula piyambak mongko menika kulit daging kula kelingan jaman nalika Narendra Ngastina binanjut dening panguwasaning dewa tumuli adhi kula Madrim nalika semanten seda kunduran Nekula Sedewa nalika semanten kula gendhong tumunten nate kula janji nggih kowe dadi bocah lolo kowe bayi wis ditinggal bapakmu wis ditinggal mbokmu seksenana jagat saisine yen nganti sesuk kowe dewasa negara Mandaraka ora ketang sithik kowe kudu melu ngrasakake kamukten. Aduh. Anak Prabu Mandura matur nuwun. Dene jengandika ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka. Malah sak mangke cetha bilih kula tetepaken anak kula Nekula Sedewa ugi kedah pikantuk mboten ketang sekedhik inggih menika negari ing Mandaraka. Lho nuwun sewu Rama Prabu. Anak kula ing Ngastina wonten dawuh. Sewu-sewu kalawatanipun ingkang putra Tadawadana. Menawi mekaten caranipun tegesipun Kanjeng Rama Prabu menika nerak macak nerajang perbatang. Liripun nuwun sewu setunggal menika sanes turas paduka Rama Prabu. Langkung sae nerak dhateng menapa sampun dipun sabdakaken menapa nerak dhateng pernataning praja. Kula kinten sedaya dereng saged midhangetaken lan dereng saged ngawruhi babagan upatanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Anggenipun sampun nate paring sepata bilih Nekula Sedewa ugi pikantuk laladan negari Mandaraka. Margi kasampurnan ingkang sejati inggih menika nglebur dhateng sedaya dosa tuwin tumindak ingkang sae kinarya sangu anggenipun badhe murut wonten ing kasedan jati upami sak mangke sampun titi wanci badhe mapan wonten ing Lokabaka. Nyuwun pangapunten. Menawi cara kula hawluh entuk dendaning Jawata tinimbang entuk dendaning kawula. Nek entuk dendaning kawula menika badhe dipun sipati dhateng sinten kemawon. Nek entuk dendaning Jawata sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar. Tumrap kula boten dados sabab menawi cara kula sak mangke Nekula Sedewa menika boten gadahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang sekawit kula mboten pikantuk urun rembak namung tumrap kula kok menika kula perlu udu penemu. Ya, Sengguni. Ning sing apik-apik wae ya Sengguni. Nggih. Mugi-mugi dalu menika saged sae. Menapa ingkang klaturaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun penemu piye? Miturut kula menapa dipun ngendikaken anak Prabu menika leres. Jengandika nguncati sumpah menika badhe pikantuk dendaning dewa. Ning nek jengandika menika kula nuwun sewu.
ngoncati dhateng menapa sampun paduka ngendikaaken menika kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning para kawula. Dipun anggep menika Nalendra mban cindhe mban siladan. Menawi cara kula aluwung ngoncati sumpah. Menika cara kula luwih tentrem, luwih ayem. Perkara sesuk kudu disaur. Nggone wis ngoncati sumpah. Srawana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni menika perkawisipun kalian para Jawata. Urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula. Nek kawula meniki urusane karo kawula meniki sing ngrasake sastra wirang, ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos. Mila sumpah ingkang sampun paduka ucapaken nalika angemban dhateng punadene kula sedaya nalika tasih jejabang rumiyin menawi saking pamrayogi kula dipun terake mawon sinuwun sampun ngantos dipun leksanani menika langkung prayogi sinten ingkang ngertos mumpun ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Batulaya mboten ngantos dumugi jawining parapatan menawi ngantos dumugi jawining parapatan menika langkung bebayani lho sinuwun sikra-sikra yen permana kanca Sikra raken awang sesangka Nalendra Bakmarwa sing mangyat kurta kata kaping mangyat kurta kata kaping irika sang binarwasa Irika sang binarwasa ing Sidemadaning pasewakan nalika sampeyan jantangan manjanipun reki ana patih Harya Sengkuni tinampi nata ing Mandara Prabu Salya dadosaken legeng penggaling sanata Prabu Salya ngrenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujare waganten wadu jare wakeca nginangot durung abange durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyang ngarsa tamping muri sebar punawuh apa to kang dadi tarunane ora numancan saka Karang Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun utusan sae negari Ngamarta nenggih abdi kinasih negari Ngamarta ingkang nyerpepek pindha sata matarangan karya cingak kang samya mulat ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta jagat wasisan Bathara Wayatara jagat wiladara gawe kaget ora panglingi kirak Petruk sowan ning negara Mandaraka lha kok janur gunung Kadingaren Panakawan sowan ning negara Mandaraka Petruk padha raja sapraptanira Panakawan nyuwun mangapunten nuwun amit pasang Kalimantabi tinebene ing ladone Demawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manung lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka kemareng kula ngaturaken sembah sumong keping pangabekti kula kunjuk sinuwun iya wis ndak tumpah karya bombong tias ingsun ora liwat pangestuning ingsun tampan ana kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan paring pangestu paduka mawahana kabagyaning gesang kula sinuwun ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng lah kok
kowe wis sowan. Lecak Untara Bagong kok lagi sowan kuwi. Kaya wong ora rukun, anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun. Mboten, kula rukun tetepan. Tetep manunggal dados tunggal. Lah kok Bagong le sowan keri. Endi, Gong? Kleru anjungan sebelah ya aku. Ceniningan kok kowe ora. Bareng tekan kono lho kok nyenyet aku. Bul sing negara Mandaraka ta. Bagong Padhararja sapraptamu. Pengentunipun sinuwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka. Jagat Dewa Bathara ing atase Panakawan kok tembunge gawe marem. Mekaten inggih. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Karepku nek sowan ngono kuwi lho Gong, omongane ora ting pletot, lancar, ketok nek anake Semar. Pangestumu wis sinau to. Ha iya. Panakawan Bagong, Panakawan Petruk Padaraharja. Oh, sing dimatke aku sik ta, Tru. Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk, pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, betul tak tampa. Pangestuku Tampanana, kula pun dinggo jimat paripe. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan Petruk Kandung Bolong Padhararja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Pangestuku Tampanana Petruk, kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan Petruk Kantong Bolong Padhararja. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk, tak tampa pangestuku Tampanana Petruk. Nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku Tampanana kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula. Petruk wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowan mongko tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa, yen diutus bapakmu duwe perlu apa. Nanging yen to kowe diutus pundhenmu Pandhawa. Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk. Matur sembah nuwun sinuwun. Kemareng kula ngaturaken tebah siti sekul binung telin kulon klapa. Ampun ta mbok bilih wonten nepatku langgen kula munjuk atur rasa paduka Sang Nata. Ya Petruk ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing atasipun sinuwun Prabu Darmakusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula? Kok sing diutus kula niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Dumuli kula bidal lumarap sowan dhateng negaring Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes. Lho. Tembungmu piye, Petruk? Panci kula menika inggih menika Ndara Nekula, Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Merga sareng kula nyuwun priksa, lah kok kula duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tatih ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring kengembu Dewi Madrim kalih sinuwun Prabu Pandhu. Bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktake karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Truk kowe tak
jaluk gelem mbantu aku ya Truk ewang-ewang ana aku kowe nyawango aku sapa sing arep tak percaya liyane para panakawan makdeg ati kula nyawang Ndara kula Sedewa niku pasuryane abing nika le matur groyok-groyok le ngendika groyok-groyok ketok banget nek arep nangis matura Kanjeng Waemong Ndaraka aku mung pengin nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos aja nganti dilalekke nek kula Sedewa aja dikiwakke nek kula Sedewa aja dikuwalonke merga kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka Koko Prabu Duryudana Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Karna ing Awangga kanthi timbalan sowan Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka lah mula kowe sowana tanjena marang Sinuhun Prabu Mandaraka Kanjeng Wae Prabu Mandaraka kahanane kula Sedewa iki piye ngaten niku kula ya melas ning niki ya resiko mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka wah nek kula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne ora sembodo mesti ngoten niku Janaka nggih ngoten niku wong kula niku ndereke Ndara Janaka suwe watake ngoten niku nek kula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka apa kakang-kakangmu ra iso muktekke kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu ngilani dadane karo kakang-kakangmu ayo yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa minggato aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku mula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon kula matur sinawipun Prabu Saryapati ing Mandaraka kula nyuwun keterangan nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul ndara nek kula entuk pinten meter malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta Kang heeh nek ora ngono ndak meng apos-apos tok saiki nek ora meng nyata didelok upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati nya Petruk iki aturna anakku nek kula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke nek kula Sedewa wondene sertifikat iki men digadekke Bagong biasane ngono kuwi ngomong wis ngomong sapa aku ngono kuwi nek omong senengane ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe mbok menawa butuh dit lho Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa iki ratu Gong ratu ki sasa ya kekurangan lho ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas watone iso gaglak wis penak uripe Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncati sumpah sing wis dingendikake dhewe niku mboten apik cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka jagat dewa Bathara ana Prabu Mandura wonten dawuh kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun pertikelipun sing ngandika anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama menika margi ingkang langkung mrayogi gandeng samangkin kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa panjenengan paduka Kanjeng Rama kedah paring mboten ketang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa samangke menawi jenengan mboten peparing wah kula nuwun pangapunten setunggal damel gelo manahipun putra kula Sedewa angka kalih dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken dene Nalindra Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak nggih menika gampil anak kula Ngastina wonten dawuh Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun kula Sedewa babagan negaring Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsulan kaliyan Petruk kantong bolong Rama Prabu
Jaja muntap ler kinatap duka yayasinipe netra kocak mundarandir hitep nyomangolon caka wadanane rombaranang ing Pedro lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina ya kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula aku ingkang bakal menehi mangsulan karo kowe babagan Nakula Sdewa kene kepengin ngrengkuh negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka oh nggih lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Saryawati aku ingkang dadi batal wakile kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak menika dados pundi ora sah cerewet budaya aku gelem aku sing mangsuli kowe ora gelem napa ucape Duryudana ora sata tampa wala keras iki kok kok malah kaya ngene wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah Truk yakin asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndara Nakula Sedewa niku wong lola Ndara Nakula Sedewa niku wong ora duwe bapa wong ora duwe ibu nek mungsuh ratu siji iki wis tenan, wis pahit. Iki ra ndirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu tandangane. Tandangi piye? Maksude ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo aku barang iki piye? Aku ra wani kok. Wah, lah piye? Ya wis berarti aku rasa omongan. Kok rasa omongan ora, Petruk? Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nakula Sdewa. Kondo pripun? Yen Nakula Sdewa ora bakal entuk kahanan negara Mandaraka mergo kudu nyawang karang kahanane dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka angka loro dheweke amung putrane kadange Nalindring Mandaraka tegese ora entuk babagan negara Mandaraka mula kowe bali ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Saryapati apa meneh kowe nyentulani rembuke Duryudana kowe bali kowe ora usah melu-melu perkara iki kowe bali yo oh nggih nek ngoten kula tak wangsul nyuwun pamit madal paselan kula tak masuk ngantos Sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndara Nakula Sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka batal wakile Sinuwun Prabu Saryapati yo yen Nakula Sedewa ora trima ora adu arep karo Duryudana nun nggih nyuwun pamit Sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petruk iki pancen tak pikir-pikir ketoke nek omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndara Nakula Sedewa, Ndara Nakula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndara Nakula Sedewa niku siji wong clingus. Loro Ndara Nakula Sedewa niku ora ndiyat njaluk menggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika merga Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana.
Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana andum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Pokoke Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Nandara Nekula Sedewa. Suwanten ngersane Ndara Nekula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok, arep sambatro kakane malah didukani. Anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh, Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentremke atine Ndara kula." Jagat Dewa Bathara Paman, wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Yes, Anggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah trewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sing ngene kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, nggih, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho, nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salya Pating Mandraguna. Mandaraka. Saking mempengku kleru. Aku anake mantu, luwe-luwe anake mantu. Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak mung Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan wayu pawadan menapa-menapa tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, girilusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Iki lagi kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ya apa? Argumen niku napa? Mbah. Aku ki iso omong ra iso jelaske. Iso maca nang koran-koran kae. Malah kepirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pundipun lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu Sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg mung rubo-rubo gedang. Sing kene ambruk rono sampeyan ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekula Sedewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mung sak penake dhewe. Nduraku kono ngomong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono ngomong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekula Sedewa? Monggo aku wis kebacut sumpah. Monggo sampeyan aja nglintati sumpah sampeyan monggo.
Ajeng maringi Kalendrana Klasdewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan Sawujajar Bumira Tawu nggih. Yen to apa ingkang ature anakku Klasdewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Klasdewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathokne wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Ya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patihe mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun Mandura nyuwun mawon nggih. Ya sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki Kalendrana Klasdewa. Ya sing ati-ati. Ndara karena kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ing dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Den, apa? Niku lho hartane arep dawah. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah, malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngeten mawon nyuwun pamit bareng. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Duryudana alona ngandika alona ngandika dhuharine ingsun dhuharine ingsun Werkudara den kapareng anak mantu ing Ngastina ketingal gorek lenggahipun tumuli majeng ngersanipun ing Roming Mandaraka nggih Rama Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kaliyan ingkang putra ing Ngastina Duryudana lan kula menika tasih dipun anggep putra mantu kerampunganipun perkawis Klasdewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra ing Ngastina menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra ing Ngastina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadyan namung sapra tigang dosa kalih wasisaning Bathara Wayaktur jagat. Radar. Lah kok tasih kumrangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negari Mandaraka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu ing Ngastina. Tan wandi namung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandaraka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupaya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe anjangki dhateng kamunturanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lho nggih. Nggih, kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep syukur menawi kula mekaten karna kula maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Jejekno marang adeking Nalindra ing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk kaliyan Bagong menika ponokawan kula piyambak. Kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun ponokawan kekalih menika Kanjeng Rama. Syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna.
pasewakan ingsun bubarake kawula ngestaken dawuh ingsun kundur kedaton karna bisa ngeni maya Wisnu Pratenta kowe mau dadak keri ngopo iki Gong? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning goblok. Goblok piye? Kowe name diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petruk kowe bali kok mule. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lah ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus wis pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Astina iki nek dicentulani rembuke mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nek aku gelem, lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja, Tru. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimaning urip. Ketrimaning urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa wis arep nggo menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngias karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek wis muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, tanpa aku, kowe minggat to rasane gak nang aku. Ora tok ewangi ra masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titenono. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang ki mung ngantri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersaning sing gawe urip. Ning serku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lola, kae cah ora duwe bapa, ora duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong belani cah lola mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata agama ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi. Aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Nekula Sedewa kok mulih ki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisini-sini. Tru. Kowe mulai tenan wae? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa, bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ra rumangsa kelangan aku to? Nek aku mati aku kowe rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok ndolo kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Waduh. Ame jatono? Ya. Iya. Bali ya Bali. Tru. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge kuwi njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan dondo donya nek ini bantuan tenaga. Wis rasa kok kan omong. Nek butuhe kowe rasa lunga. Kowe peng takon delok krijane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya.
Sing teko ora ming siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki ming siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarma. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya nganggur? Ora. Kok nganggur wae putra nata ing ngombe-ombene anggur. Ketae kaya mendem lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe Sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngiyas karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe mung batur, kowe mung gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat. Kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, Ma, ora waton ngomong kowe. Gong basa. Basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu wis kok ora gawe masalah. Kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono minggat kono. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama Jaya teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang negara Ngamarta kondo karo Naklasdewa. Yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundong sirahe Bagong. Mudar tenan kowe wis tak tinggal kok. Yo. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu. Mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki merganing patimu. Pangga tak ayoni leganing atimu. Darah dening aku. Aseme tanganku ra ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku delok wayang kae. Wong delok kowe barang kaya wayang kok dadak delok wayang. Kaya tangane ngene iki kono langsung gletak ngono. Iki mah aku ngene iki ra keneng e. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah ra tenan to. Sembodo ora. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadohan. Iya. Kono aku sing perang. Ra urung ya aku sing temandang kok. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki gleleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangat tak matke engko tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece kowe. Dume HP ku ora ana kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora. Ya nganggo ngono aku. Oh iya. Mbok kirimke aku. Nek kirimke liwat ngendi? HP-mu meng 3310 kok. Ya engko dikirimke di aftrek ya, Gong. Hah? Di aftrek terus kirimke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak
tak abdreke. Ya, nonton bae kowe. Heeh. Petro wah. Mati jeneng aku. Wah. Iya. Wah, edan tandane. Mriki, Den. Mati ora iso. Mboten apa-apa. Ora apa-apa. Mati kowe. Awas gong oke. Ora tekan tangane kowe lemah. Waduh, mati aku. Mati sayang aku. Krojokku mbak. Ora kelakon mati derajat topo barat. Ora. Iya, ora. Iya. Ora keneng. Ayo. Oh, ya. Ayo, pokoke anggere aku prigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku bonyok. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udus. Iya. Iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso ndadak mencolot Ndara Janaka ki ming-ming ngene iki sit ngono iki. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Aku ya kerep sok mengo ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe tumpan nek ngono ya udus. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi wong suci panah tumbak ampuh dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa ndadak udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kowe? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga ta apa biyong neteng tuwa tes dadi banyu. Minggir. Tak prakteke kudu mandi. Oke. Oh, bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang
Mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga apa biyung meteng tuwa. Tes dadi banyu terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, Le. Mandi. Bapak lunga apa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Gang hop. Getak. Hop. Petruk wong suci. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh ngenangi wong suci, Tumbak ampuh ngenangi wong suci. dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bar nyolong ndok bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbake kon ra lara. Iya, Modal ora terus kene perang. ya yo ayo amuk Suramrata, Suramrata imbang yen padha bener. Petro inggih Ndara Dursasana ya. Ngleleng kowe. Ngundurke Kurawa pirang-pirang. Trondolo. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu kowe. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora mung kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe mung derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan daluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya paku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur, wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene temtokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati? Nggo, ayo. Waduh, aku kok malah mak tratap. Barang digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani pati? Oh, manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan, mangan tem sik ya. Kowe ra kendel tenan saiki, kendel wae. Oh. Mburi apa piye nyo, ayo. Nggon dodo wae, nyo, ayo. Padhake ora. Nyah. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudar tenan wae. Nyo, wedi marep tak mungkur nyo. Lho. Nggon ngarep kok nyo. Ngono kendel ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nyo ayo. Mburi kok piye ya. Kaya aku iki lho nyo. Iya aku ya kaya kowe nyo. Ayo dak kendel ayo isin. Ayo arep ngapa ayo. Mburi kok piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Pajake wah ya. Oh tuh. Bures ngono ya mudar tenan. Nggo, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nyo. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya, guys. Wedian. Mumet ora? Mboten. Pet-petan? Mboten. Kaya dipijeti perawan.
Waduh apure diantem kaya pijeti prawan. Sekali lagi. Wah, iya pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, ampun tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa dadak dupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki dikapake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok. Ora gelem gentenan ndombatin. Wah, Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo, mutar tenan iki. Yo, ngati-ati. Yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme kuwi. Kuwi jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedronke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora usah ngomong terus bres ngono. Nggih. Semelah. Oh kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semelah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya met nggih. Ya. Sapa kae kancamu sing mak ngono. Wah kepruk watu ndase kowe. Nang bentarane mumet kok malah oh cah ora dong ora. Pisan gas yo. Has nah iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren perange temonjo tur iso dititeni sapa sing gletak sik kuwi sing kalah. Ah nggih. Nyo, kula, oh iya ding. Lali aku. Wah rame ya, rada suda ning ngantem kekuatan wis. Wah. Yung aduh ora. Ora seru-seru, ora narik ora banter-banter daduk lemah ngapura arang saking mempenge kok ya. Ri, yo. Ora apa endi wonge. Oh, berarti wis buyer aku. Kene bisa gas yo. Ngati-ati. Ayo, nggih kok sithik arang tak ditata-tata e. Ono aku tata-tata barang. Yo, siap. Kok entuk bendone ndi? Iki lho nyeleh bakul degane. Lho bakul degan ora modiar kowe. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletaki piye? Wong ampuh kok ngletak. Yo, wis pindho lho, Truk. Wis pindho gentenan aku. Matane. Lek to, lek dengkulmu atos ora ngematke Petruk apa sengkune. Luweh cah edian ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa Rasata Kurawa sapa sing ada yo. Takoni ni. Lho. Ora basa karo ora usah basa ning peperangan ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati ku jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. Bekicot. Lecek kae. Kaya wangun-wanguna. Aja meng Kurawani. Ayo, amuk Suramanata, Jamrata. Sing ngakon mulih Bagong Prabu Duryudana. Piyaine on tekan kene. Ajangi jembar. Aku aja minggat kowe. Waduh.
Napa Gong? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe njrantal aku. Ayo Tru mlayu. Mulih nang negara Ngamarta nek ra mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu kowe. Mripatmu sing ceniningan. Iso iki. Prabu Baladewa. Petrus. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Ah wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa ki Bagong muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenatane kowe ana kawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke. Gong tak antil iki. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petro. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Nadar kula kuwi watak yang karo Budi Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan kok Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali titanana. Sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka ki negaraanku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya ki negarane Mandaraka. Mandaraka ki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna arep ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non. Sing muni ngono ya. Lho sinten meneh Sinuwun Prabu mboten Sinuwun Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah ora bakal kelakone Prabu Duryudana wani nantang karo Natamadura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana. Kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti Sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yai. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku Yai. Iki aku ngomongke kono kok. Yai. Menapa paduka ngendika nantang kalian Karaka ing Mandura. Terus Prabu Duryudana, sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Wis manut dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakokke iki, ora usah gawe acara to. Slamet. Aku
Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentukke detuke banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih? Heeh. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cah ediane kaya ngono lah. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura ki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Oh Prabu duka sababi menapa? Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampean wantun nyumbari kalian kula? Kula boten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjange Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit ngetan ya lho. Bang. Hei. Sampai jumpa. Kaose diober-ober kene kalau sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan Sultane Bawana Bagong ngedu karo Baladewa. Oh, Prabu. Petruk kedah wangsul. Mangke piye? Mboten ateges kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten ateges kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa, nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedah dipun tamekaken. Nakula Sedaya menika lare ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pamunten. Prabu menika kirang menapa? Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun Sugih Nalendra Banda Bandu. Sugih Banda panjenengan menika Nalendra ingkang Sugih Brana Picis. Sugih Bandu panjenengan menika Nalendra ingkang Sugih Bala Sugih Raja. Kenging menapa? Lah kok ngelingi semi sanget panjenengan milik dhateng negari Manduraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun. Nakula Sedaya anggenipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Manduraka. Menapa mboten ngliling semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye, Ratu Ngastina? Lah kok sampean mentolong ndika kaya mekaten? Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mestine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentolo matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentolo? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Petruk. Nun. Koko Prabu Baladewa kedah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nakula Sedaya entuk negara Manduraka aja ming sethithik yen perlu sak putuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nakula Sedaya. Paman Pandu, Bibi Madrim kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakahe Nalendra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye terus akhire? Kok pancen cetang. Pedro, nun, aku percaya. Pambudi dayaning menungsa kawasa bisa mene pepadhang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih, nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone. Nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon. Nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah musti kaning bawana. Nggih, bali yo. Barengipun kabeh iki aja kok kandhake Nakula Sedaya. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara Nakula Sedaya.
Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Janaka kok. Wis to, manut karo aku. Yen kula Dewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yen dipikir karo gerangane mesti kelakon, Petruk. Aku percaya karo Adadiku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara Kula Dewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbur aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kowe iki senengane adu-adu. Yai Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi nika. Wong ngomong kok ya, Tru. Ora, wis kowe iki rasa gawe masalah to. Iki wis tentrem kok senengane. Omong ora. Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali yo, Tru. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati. Nun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja coba cilik. Bali yo. Nun nggih. Langsung jujung amarta wae, Tru. Ah iya, ndak dukani dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo Pupunden Pandhawa. Heeh, ora apa-apa, Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih, Den nggih. Yo. Nek ana murinane nek kula Sedewa mergo kowe matur karo Pupunden Pandhawa, kaya wong aku nurus, kula Sedewa tak senenani. Oh nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng Sinuwun. Yo, kono kawan Petro, Pak. Permara remang swamya ngambrang kadi karnaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja leng-leng lalu mangulati wah Sedewa Nekula iki lho wonten dawuh Kamas iki lho wonten dawuh Kamas parepatan dina samengko ora ngrebuk perkara negara Ngamarta ning ana bab sing luwih wigati maju Nekula apa Sedewa maju rada caket kene Panglenging yo mangu kong Om ngira babar pisan yen kowe mirang-mirangke karo derajate wong gerak Petruk cetha matur bareng kakangku ya mireng aku krungu Janaka ya mesti krungu malah kadangmu Ndarawati ya krungu Kresna kakangku ora bakal katalumpet Sedewa epeh temen gedhoamu wah ora nyono babar pisan kowe cilik tak leliting, kowe kuncung tak mong nganti gelung, saka jabang nganti celaprang. Apa isih kurang kamukten sing mbok rasakake? Apa isih kurang kanikmatan sing mbok rasakake? Teka kowe dadak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka. Sing jeneng Prabu Salya kuwi wis keladuk yuswa, wis sepuh. Upama dheweke ngucap to nalika kowe isih bayi, mbok menawa kasurung nggonmu nggone Ndara duwe rasa welas asih wekasan nggone ngupata ngene sumpah ora kapitung nganggo nalar sing ganep kena ngapa dadak nanjike kena ngapa dadak nakokake wah padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe sikil dienggo sirah dienggo sikil aja nganti kowe kasamsaya aja nganti kowe kekurangan ning tenemune uripmu isih kekurangan kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandaraka aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu ora minggat tak gecek dasmu nang kene Werkudara niku mesti ngoten.
Napa sampeyan ora salah? Sampeyan ngunek-unekke Keng Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo Satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta. Sampeyan larani atine adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Kula tututane. Jan. Dara, apa? Kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to? Kabeh lelakon ki ra iso ditimbang, dipetung nganggo nalar sing ganep. Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kogelan atine Sedewa, mutung atine adimu lanang, wekasan ora gelem bali nang negara Ngamarta piye? Ora bali yo ben. Wah, nelekutis. Nembung mrana-mrana njaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi, ora usah ndak mulang karo aku. Lho. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kowe wis ora kena dielekke karo Nata Ndrawati. Ya wis nek ora kena dielekke ya wis. Aku wis ora bakal omong apa-apa karo kowe. Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limpat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguwasaning Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Lho kuwi senengane kaya ngono Arjuna, punten dawuh. Diawat-awati adimu Werkudara aja negake Sedewa. Yo. Uswa kang layon denyoy langang memanise wadananira layu kumeku cemrah nyomaratani kula nyuwun ngapunten nggih Den merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo petung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura. Sesuk meneh nek diweling daramu ki ora srogal. Ora sak penake dhewe. Kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon. Wong kok kulina sembrono. Gong kok aku ya kok. Padahal sing ojo-ojoki kowe lho. Aku kan mung ojo-ojoki. Aku kan ra ngopo-ngopo. Piye nek dahanan kaya ngene iki? Ya ora sakno, rasana. Mau diutus daramu Sedewa Ndara Nekula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lemu matur nang negara Ngamarta. Kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta ki Lenggandara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakangne kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang endi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora wis tak elekke ta, Tru? Ora sembrono nek omong. Ha kowe ngeyel kok kandhane. Kanane dadi kaya ngene iki, merga kowe.
iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, terusno. Wah, nggih ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge, Pak? Embuh. Arep arani werna-werna. Mesake Ndara Sedewa. Ya, Mir. Heeh. Mama bapake nganti sirah dienggo sikil dienggo sirah. Meng mergo Ndara ki wah kowe ki kebangetan to. Terusno, Gong, terusno ora apa-apa. Wong ki ngunduh wae ing pakarti sapa nandur bakale ngunduh Tak tebaske. oh demit Ora arep tak unduh, mateng langsung tak undangke bakul. Sengara ngunduh. Den sabar ora ana dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati Ampun cremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Kula nyuwun mahapunten nggih Den Petruk ora dadi ngopo ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas mung aku njaluk keterangan saka kowe nggih apa ana pangendika saka Kanjeng Prabu Mandaraka sing maring dawuh dudu sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina wah jan kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana Sedewa itu aja kok mung sakpra 32 kamukten negara Mandaraka wutuh tak menehke Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa Petruk? Kudu nganggo seksi ingkang Rama Sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madrim napa mboten angel digayuh niku Ndara. Oh. Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad. Mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso kelakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane pasrahke marang pawurbaning Hyang Mahanasa, Ndara. Gunjang gancing langit kelap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung nuwun sewu menika teka wonten piyai sepuh ingkang nyandang cara kabrahmanan panjenengan sinten Raden kula menika sanes Brahmana namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat nami kula pun Demang Sukma Lenggana inggih ingkang ngajeng menika sinten? Ingkang ngajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa, kula menika Wragil Pandhawa. Inggih krana sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah kula ugi mboten kasembadan nyadong kamukten saking tiyang sepuh kula Nalendring Mandaraka. Mongko Nalendring Mandaraka tiyang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Salya menika sampun nate prastya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Mas Nakula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi dene seksinipun menika tiyang sepuh kula Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madrim ing sampun boten wonten. Lah rak mokal kelampahanipun. Sinten Den? Kakang Semar iki ana Demang ingkang wis keladuk yuswa karo garwane merpeki karo aku. Sing pundi? Lah kuwi sing tuwa kuwi. Sing sepuh nika napa? Iya Kakang Semar. Semaring gaya tenan. Aku nek duwe mripat kaya Semar awas ngono iki. Sing pundi? Sing nika, sing tuwa kae.
Oh, kurang ajar to Bagong. Barang sing wedok di ngono. Mambu parfume aku seneng itu. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sakmenika ngaten. Kula menika nglampahi tapa ngrami. Kula menika kepengin gadah momongan Raden. Syarat srana ingkang dipun dawuhaken Prabu Salya ing Mandaraka lumantar Nalendra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun boten wonten, ibu kula sampun boten wonten. Kula menika tiyang lolo Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengkuh dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to Nyai, patobat kula remen. Pri Demang kula remen. Larenipun bagus dasare ya isih enom. Kakang Semar piye? Manggelem, ampun moh, gelem lho. Manggelem Ndara. Aku gelem nggih. Mang Purun. Lho, dasarmu apa? Kula ora arep ngomong akeh-akeh, pokoke nek sampean manut Semar, manut Mang gelem. Semar iki nggo utek. Gong, lho karo bapak kok. Lah iki meng Demang. Gek Sinundara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra, merosot derajate. Aku dipek iki weh moh kok. Ra sudi aku. Ah kejaba nek aku ngepek iki. Tak totok gundulmu modar ora. Sik lumayan Sik lumayan piye? Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula aturi tindak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuh dening Rama Prabu Salya, seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Ki Demang. Sampun ngantos paring mangandikaning teng Ngayawara lho, menika angel dipun jangka. Sampean percaya kali kula, mang manut mawon, mang manut. Yo. Jane Petruk iki badut ora. Wong lanang, wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke. Jane sapa ya, Pak? Mbok dibisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mang Purun. Kowe iki wong tuwa ora tau gelem ngasah paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Lah iya kok. Kotor banget. Kowe guys dikandani, ngandani kok dadak nyawang kuping lho. Tenane, diomongi luput aku blen wetengku. Mula. Sapa Tur? Truk. Sapa Tur? Kowe yang ngerti. Mengerti. Ning ora entuk diwedarke sapa-sapa karo bapak. Kupingku iki lho. Iki cangkem. Sing tok andane kok cangkem. Ah kok mirip kuping to, Gong? Nduk nanggep ora iku kuping kabeh ngono ya. Ya ora. Tenane. Weh, domongi kok. Oh. Berarti kayak iki Kowe omong apa? aku yang ngono kuwi lho omong. Urung jelas to? Idi. Gayamu ora. Kowe dikandani kok idi ora. Asli andana ya.
Sata saking godha sang kala yen amutusa sang Sri anakku nggih anakku Sedewa Badararja sak praptamu kula pinayungan ing Suka Basuki wa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wong tuamu Tampanono kula pun dinggo jimat paripin gayana ning ngasantosan lha iki sapa ana wong wadon karo wong tuwa. Nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat inggih. Wingking saking Kademangan Pandan Surat. Demang Sukma Nglenggana kaliyan Nyai Demang Sukma Nglenggana. Demang Sukma Nglenggana karo Nyai Demang Sukma Nglenggana kasinggihan mekaten wa. Lah sabanjure apa sebabe tok aturake marang mrene negaring Mandaraka. Menika badhe dados seksi anggen Paduka Kanjeng Prabu Mantraka Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi inggih menika tiyang sepuh kula aja ngawu gawar ngawur dudu kuwi sing tak karepake ning cetha ucape Duryudana kowe bakal nampa ora mung sak pirangan negara Mandaraka ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula yen kowe iso ngaturake seksi ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam pamancak Paman Prabu Pandhu kudu iso rawuh ana ing negara ing Mandaraka yen ora iso ora bakal nampa kamu teng negara ing Mandaraka kuwi penjaluke Duryudana aja mbok abusi nganggo menungso keleleran sing tok anggap wong tuamu angkat ora sudi nampa mangke riyen to nggih mangke riyen sabar nggih sabar sampun ngantos lajeng dosa kados mekaten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak monggo ane sabadi mestani do padha ngarani adiku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklakan Dewa sing dijaluk anakku mantu Ngastina kuwi dudu kok wong tuamu angkat nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana Dewa Deston temen ing atasipun Narendra ing Mandaraka sinuwun Prabu saya teka mboten saged ningali kanthi paningal batit. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Ginakaken permana jati sampun ngantos ginakaken netra lair. Koko Prabu. Oh. Lho adikku Madrim. Oh, adikku Madrim. Madrim mati ya. Kaya sinamber gelap rasaku. Ingkang mestine Sedewa ora iso nindakake lelakon iki. Lah kok kowe weruh, kowe krungu sambate anakmu. Madrim. Kula titip anak kula. Kula titip daging setampel getih setetes dhateng jengandika Kakang Mas Narasoma Koko Prabu Salyapati. Madrim mati. Oh, Dewa. Hatiku Sedewa saumurmu kowe ora weruh karo mbokmu mula persambatmu dimirengke karo wong tuamu
Anak Prabu Mandura, kula trinekseni minjang menawi kula lengser ke Prabon negari Mandaraka. Upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula Nekula Sedewa wetah mboten kaprail-prail nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.